Ada. Kuat yang. Tuh. Iki lek. Ayo ada kandhane lek. Lek menteleng lek. Lek. Alah. Alah. Sampe lis. Lakone nek sing melu mundur iki. Nek alis, gila. Mene. Ada. Kuat yang. Tuh. Kohek. Alah. Tangkem ngene. Lis. Ngene tamplok. Mat, iwakmu tamplok. Tamplok mat iwakmu mat. Alah. Menenge salah kan mat. Deken langit tetek lek. Ya kuat iki. Alah. Langit tetek. Ikut. Alah. Mat. Ramplak iwak mat. Alah. Mat. Lis. Ya, kalau tenan ae. Wis. Iwak wis. Alah. Tolong saya follow. Alah. Enggak. Iwak tak ngene kok ngomong ranang iwake sapa mau? Hah?